pasukatan ingkang sekeca sadilan kita dirahayu Jawa lan kreasi tansah nyawiji. Pasukatan ingkang sekeca sadilan kita dirahayu Jawa lan kreasi tansah nyawiji. Ayo seger iya ayo ngerti erah ayo ya
tari selendang, ikuti irama, menari gembira, menari berpasang-pasang, riang wanita, menari gembira. Jalala la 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 la, ini tari selendang. Jalala la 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 la, ini tari selendang. Menari selendang, menurut irama berputar-putar, menari terpasang-pasang, riang gembira, menari bersama. Ini tari selendang. Ini tari selendang. Putri Suri Pemujaan Dewi, tiap hari sang Dewi menari, diiringi aku Sarinati, hujan deras kok turun. Sing abang biru, aku emoh bocah colongan, wis duwe anyar, jore tinggal mlayu. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Rahayu jendela kaca pakai kain cuma sebelah. Gadis ayu mana rumahnya, yang belum konde saya kira belum punya rumah.
kira belum punya rumah. Pintu kayu, Ya ya jendela kaca, ya pakai kain cuma satu. Aduh sayang yang baju biru, siapa namanya? Yang terlihat saya kira belum punya rumah. Cari manis sekar melati, saya cari manis sekar melati, melati suka wong manis, mana rumahnya? Saya cari manis sekar melati, saya cari manis sekar melati, melati suka wong manis, mana rumahnya? Matur suwun tani teko ora ono sing iso ngenteni kowe sing tak tresno. Rasa sayang iki ra bakal luntur saentek umur, kowe rasa sumelah sayang. Tresno iki tulus marang sliramu bagus, kowe rasa kuwatir aku ora bakal muntir. Aku ora bisa ngendeli sinamu tenani ati. Motongan penani sing mati lama-lama. Ya. Seseluk aku tahu apa artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti telah jatuh cinta Wasik. Tak duduk, tak duduk, tak duduk.
Ya. Yos. Mati rahayu. Ya. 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 Allah si kalau gaya jagilan Allah si saya wangi dan saya rapi mundur Yo. Ya. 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 Allah si kalau gaya jagilan Allah si mesti rahayu cari arane yuk warungnya dibuka ditata sendok cangkile panas kebul nyamplek tenan wedang rondene manis balayati sendir lenga patra sing dipikir kok ora rumangsa samane bakali gawe pikir riri ane dodo kerai priang amaku sendir lenga patra tiwas taksir ora bisa nggawa ala sendir lenga patra sing dipikir kok ora rumangsa katon lempengan ne marak kesimpen leledang ledang lir angkadang nyeping barang asa sondir cindik angureng kopi naca jama kelatu wiles
kuda yang istimewa, jadilan ngopi rahayu dari Sambeng Argorejo. Jadilan ngopi rahayu dari Sambeng Argorejo. Mari kawan-kawan, di kawan-kawan semua, mari kita ikut irama melihat kesenian kita. Jadilan ngopi rahayu melihat kesenian kita. Jadilan ngopi rahayu. Iya, buta nih metu. Dampiak tinona asli suarane kumoro samyo rebut ngarso estu podo rawonya sanyoto sajuru-juru kaya indarayo. Nanyoko angayai karya pakaryan ing praja gumregot sengkut dancut tali wonto manunggal setya. Ayo. Ya. Iya. Ayo. Os. Ayo. Ayo.
ayo, ayo, ayo. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Target tegurnya, hurnya. Ayo, ayo, ayo. Hey, os. Yuk, yuk, yuk. Utirahay. Jember kalangan di Yosura Sora Yeah.
yo. Ah, hop. Termingkuring angkara basa-basi wis suwe pelampune. Ingatkan isuk urung. Aturaken sugeng dalu dhumateng para pamriksa sedaya ingkang kepareng nyawiji wonten ing dalu punika. Lumantar ngudi rahayu wonten ing kalodhengen dalu punika caos satur pasugeten panglipur sawetawis dhumateng panjenengan susagung para pamriksa wonten dalemipun Bapak Kamijo. Anggene niatan hajatipun nggih menika hamala kramaken putra putrinipun yang asli Nimas Rizka ingkang Daud menapa panjenenganipun Nak Mas Bagus Zainal ingkang orang Wahidin ingkang sampun kalampah kula enjang tabuh pitu langkung 3 menit. Awit saking tunggu pamuji pangestu panjenengan sedaya sagung para pamriksa Kang Putra utawi Kang Putri pimanganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal pun paringi momongan ingkang soleh kados kula yaduh lan solehah kados Mbak Heni kalih Mbak Safela kok ndak Mary solehah ora gelem ora wis ngaku lho kowe nggih monggo kalajengken pementasan wonten ing dalu punika lumantar ngudi rahayu sinengguyung Larista Audio Sound System. Ye, awas, engko ndak bledos. Oh wes. Ya, dikai lagu anyar. Anyar nang kene nih maksudnya. Ya berdiri. Penanget. urung muni Mas. Ojo. Rasane lagi kesandung asmara Ono omah rasane wis ora krasa enak cok atiku kudu pengen tolong
ana sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus sing ati oh dirayu kembang lagi tuwa neng gunung lawu ati ayem yen lagi nyawa esemu kaya apa bunga rasane atiku iso ketemu lungguh jejer sliramu iya mong kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus sing ati sajroning ati tresnaku iki tuwa tulus sing ati terima kasih. Ya semen katur lagun pambuka kakak panjenengan sedaya lumantar ngedirayu kesandung asmara. Ki mantene njaluk tak ingin sendiri Mas Nanda. Mas, tak ingin sendiri ya iya wis ndek bojo kok arek dhewe-dhewe. Iki langsung diputernal. Senajan to udan-udan, kowe mau adus po? Adus, wah iki sing marai ra terang. Mantene tak pengen ngadus. Lah piye to, Mas? Lah kan mau wis tak pengen janjane, aja adus. Ya ora apa-apa jenenge manten anyar kok lak ya kerep adus. Malah nanduki ngene iki to. Aku ki setahun lagi adus iki. Syukuran lende bojo njuk rajin mandi. Ya mandi. Ya. Spesial kagem
pengantin Sarimbit tak ingin sendiri. Yo adem-adem. Waduh, anginnya ya Allah. Lamista Professional Audio Sound System. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun akan aku berikan, cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau
sayang. Ya sampun ya Mas Enal, semoga berkenan di hati. Ki gedruke njaluk sikep. Ki arek mlebu gedruke. Sikep parang adem-adem Mas Bowo. Karang adem-adem lho, njaluk sikep. Masuk. Ya. Turuti. Aja memuti petugas anggere. Jadi dituruti ora ketang ora apal ya. Apa ini? Ditekan saiki kowe nek ngerti aku ora ngerti kowe nek kono yo mbuh karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Ketemu pisan wae tak sikep awakmu omong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas topo kabeh kenyataan sikep
lagi apa wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti pisah tarik ya mas ya 3, 2, 1 Ngudi Rahayu. Ayo.
Jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tunggu nganti katresnan iki yen aku sliramu ora diakoni senajan rapi sotompo bakal tak jogo yen durung kapisah prekang kuwasa mas kowe sayang jalilo aku kudu kelangan Mas mesti kaning ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara ati kula aku kula tresno jatan kenda saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kasunya Yesus liramu isanya biji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuat ati kula aku kelelaku tresno jatan kenda saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji tiba-tiba ning asmara kuat ati kula aku kelelaku tresno jatan kenda saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku
Yuk, yuk, yuk. Yo Mas yo, tarik Mas yo. Yeah. Tetembangan karo aku ngatok pancen wis suwe kangenku kangenmu wis sak mestine kok iku ngatok Sepirasane wektu pinuju dewe dolan rame-rame kaya prukon seneng atine Mas aduh kelang alit ali-ali sakelit kanggo nambah kangen iki aku kasmaran dewe ora doyan mangan apa meneh dolan wong tansah kelingan dirimu orang do wong ayu imbang ana rasa atiku
doyan mangan apa meneh dolan tansah kelingan dirimu seorang duh wong ayu imbang ana rasa atiku Apa pancen rasa hatimu yen ora beda ngantuk rasa ning atiku saben dina aku kelingan dirimu jangan bagus sampeyan ana rasa kangenku baik kasmaran agawe ati tratapan kasmaran Mulai kaya wong edan kasmaran kececer kaya matenan muga-muga iso dadi kasunyatan muga-muga iso dadi kasunyatan Ya lure ulane sawa ulane sawa lure ulane sawa ulane sawa najan cilik tutupe tawa yen to lirik sing kira-kira yen to lirik sing kira-kira sing ati lirik sing lirik ora Yuk. Ayo dek, balik dek, besok. Ayo. Yeay! Ya.
iki ya Mbak apa bali dhewe? Ayo bali dhewe. Tuh. Talon. Dipopok Mas Aris, Dipopok kaya nang omah itu. Iya. Oh sing ngancing. Ngancing. Ora gelem lunga. Os.
Ya. Kecedit-cedit nek lulat-lulut. Ayo. Ayo. Sabda pandita ratu teka ing sliramu setya ing sisiku Mugi Gusti lelani tresnaku bakal kinawa mati yo kutur Lewung lunas ya Mas, mantap. kok pahit tipamu ini amung pamujiku muga-muga ra ana rupeta mulungo ora kondo-kondo
kanggo kowe duh wong ayu tansah eling marang janji lan sumpah setiamu janji kang tak sumpah ora migunani elingo karmo tresnamu yayi elingo karmo tresnamu yayi seni jatilan wiwit purwa madya lan busana monggo sepi jadi kaluri kabudayan seni tradisi kesempatan atur kiaran kesenian jadilan yang ngudi rahayu ingkang kecil saking Sampeng Hargorejo Kukap Kulon Progo. Memilih kadah kalepatan lan kaki rengit wit purwa madya ngiwusono
Atur pasugatan kawula sak rombongan ngudi rahayu tansah ngaturaken agung engsih samudra pangaksami. Pinanggi malih wonten wektu wekdal candhaipun kita pungasi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Salam budaya lestari budaya.